ayem wong sugih ning dinggon wong mlarat karo wong sugih iku tetep ayem wong sugih. Nggih napa nggih, Bu? Alah, balam lelah ra apa-apa. Iya. Wong sugih ku lho tak kandhani. Wong sugih jam 8 bengi ape mapan turu bingung. Lah kok ora bingung piye? Engko mikir, lawangku wis tak kancing ta urung. Engko mikir neh, montorku tak lebokno ta urung. Engko nek dicolong wong piye? Kadang-kadang wong sugih ku lho le mangan sate gak wani. Gak iso. Lah iku mau do perkara rata-rata wong sugih do duwe lara ngene iki lho sirup niki lho ngene. Stroke. Ya, mangane diponis tidak boleh makan sate. Beda nek wong ra duwe. Nek wong ra duwe, anggere duwe beras 2 kilo turu wis ayem ngeliker. Bah lawang ame dikancing ame ora tetep ayem. Nggih napa nggih yu? Lho tenan apa ora balaku? Sampeyan janjane ngiwangi kene tak ngiwangi aku lah. Saya tak urus. Apa? Tetep enak wong sugih. Contoh, Dik, tak kei contoh. Wong sugih nuwun sewu, Pak. Ana bangunan musala dibongkar sedekah jariah 100 juta musala dadi. Gara-garane sedekahe jariah wong sugih musala masjid iso dadi. Mergo ana wong sugih terus gelem sedekah 100 juta. Terus akhirnya musolane dadi. Gara-gara ana wong sugih, Dik. Ora ngandel ya yu. Kok iso ora ngandel? Wong sugih iki lho saiki rata-rata le mara masjid mudhun ka mobil kacamatanan ketono dompet. Iki diketok-ketokno sedekah le nggo tuku pasir ketok-ketokno. Tulis ya Haji Makmun. Wah, ya ora. Lho ngene iku kula sedekah nek ora ana wong melarat, sing garap, sing ngecor, sing ngaduk, sing nata ora bakal ade masjid iso dadi. Nggih ta mboten yu. Krungu ta ora kowe? Lambemu. Berarti wong sugih sedekah sing sambatan ngecor wong kere. Ana ke wong sugih ke juk-juk mudhun ka mobil terus nyekel pacul ceduk tuman kowe. Alah mlepo emeh kok. Nggih, pancen ngoten. Iya, berarti nek wong sugih ku ngene mek nuthuk dhuwit bloko ya. Sing ngerjani wong melarat. Ate ora iku, Mbak.